Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadrati nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatil kiram syayulillahil umul fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى أربع سادات أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحة وسعد وسعيد وعبد الرحمن بن عوف وأبي بيدة أمير بن الجراح وزبير بن العوام وسورهم وفروهم وآل بيتهم شيول الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين ومقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية المحققين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى أرواح سادتنا أهل المعنى والشبيكة والبقيع وأموات المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات كافة من مشارق الأرض إلى مغاربها برها بحرها من يمينها إلى شمالها خصوصا إلى حضرة سيدنا مولانا سلطان الأولياء شيخ محي الدين عبد القادر الجيلاني وسيد الشيخ أبي القاسم البغدادي أحمد يتمي رفاعي يوسف الحمداني وسيد أبي الحسن الحرقاني وسيد معروفه ياسين حبيب العجمي والضائفة الصوفية وأصولهم وفروعهم وأهل سلسلتهم والآخذين منهم. شيول الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سلطان الحدود سيدنا سلطان الشيخ شريف جاي الله سلطان محمود وأصولهم وفروعهم وأهل سلطان وأهل جميع أولياء والسلاطين الذين يكبرون في كنوز وفروجاته وأصولهم وفروعهم
wa bi karamatihim nas'alukal barakata wasyafa'ata wal karamata wal ijazata wassalamata fi dini wa dunya wal akhirah syai'ulillahi lahumul fatihah a'udhu billahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وأولادنا وإخواننا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغاربها بريا بحريا من قاف إلى قاف من لدنا جميعا خصوصا أحبينا وأبيكم وأمينا وأميكم شيء لله لهم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين نبغني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بنتي نبا يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضايعون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم
Wa ma umiru illa liya'budu ilaha wahida la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun yuriduna an yudhfi'u nurallahi biafwahim wa yaba Allah illa an yutimma nurahu walau kariha al-kafirun Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'alad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان لا يأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فَتُكْمَى بِهَا جِبَاهُهُمْ وَجُنُوبُهُمْ وَذُورُهُمْ هَذَا مَا كَنَزْتُمْ لِأَنفُسِكُمْ وَذُوقُوا مَا كُنْتُمْ تَكْنِزُونَ صدق الله العظيم أفضل ذكري فعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله لا لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد حبيب الله اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد
اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان وبحمده سبحان الله العظيم سبحان وبحمده سبحان الله سبحان الله عجز ما خلق الله سبحان الله عجز ما خلق الله سبحان الله يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا رحمن يا الله رحيم اغفر لنا ذنوبنا وكشف عنا كربتنا اغفر لنا ذنوبنا وكشف عنا كربتنا اغفر لنا اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وآل بيته وبارك وسلم أجمعين حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وآل بيته وذريته وبارك وسلم شهر لله نوم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Datang sedaya keluarga famili kula panjenengan kang menika sinten lagi sakit mbuh tanggane mbuh bolone khususe Kaji Jawud Semelo niku. Niki sakit mun pinten-pinten sinten nek panjenengan waras muga-muga gelem ngaji. Nek kapan mati muga-muga husnul khatimah. Syai'unillahi laumul fatihah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم نحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك
Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa ziyadil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati ayunina wa maghlana Muhammadin al-mukhtar wa alihi al-adhar wa ashabin al-akhyar عَجَدَ نِعَمِ اللَّهِ وَإِفْضَالِهِ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ وَتُبْ عَلَيْنَا إِنَّكَ أَنْتَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ وَاهْدِنَا وَوَفِّقْنَا إِلَى الْحَقِّ وَإِلَى الطَّرِيقِ الْمُسْتَقِيمِ بِبَرَكَةِ الْقُرْآنِ الْعَظِيمِ بِحُرْمَةِ حَبِيبِكَ وَرَسُولِكَ الْكَرِيمِ وَعَفُ عَنَّا يَا كَرِيمُ وَعَفُ عَنَّا يَا رَحِيمُ وَاغْفِرْ لَنَا ذُنُوبَنَا بِفَضْلِكَ وَجُودِكَ وَكَرَمِكَ يَا أَكْرَمَ الْأَكْرَمِينَ وَيَا أَرْحَمَ الرَّاحِمِينَ اللَّهُمَّ زَيِّنَّا بِزِينَةِ الْقُرْآنِ وَأَكْرِمْنَا بِكَرَامَةِ الْقُرْآنِ وشرفنا بشرفة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة ببركة القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كليا دليلا وإماما اللهم طهر قلوبنا وقر عيوننا واستر عوراتنا واشف مرضانا وقضي عنا ديوننا وبيد وجوهنا وارفع درجاتنا واصلح حاجاتنا وارحم آباءنا وتجاوز عن سيئاتنا وامحو ذنوبنا وقوي أجسادنا وفرج أحبابنا وشتت شمول أعدائنا احفظ أهلنا وأموالنا وديارنا وثبت قدامنا على دين الإسلام وانصرنا على القوم الكافرين بحرمة القرآن العظيم اللهم اجعل وأرسل وتقبل ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائي وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وذريته أجمعين لا سيما خلفاء الراشدين والأئمة المجتهدين والحفاظ والمفسرين والعلماء العاملين وعلى آل طاعتك أجمعين وإلى أرواح جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغاربها فاريا بحريا من قاف إلى قاف من لدن آدم أمنا حواء ارفع لهم الدرجات وكفر عنهم السيئات وضعف لهم الحسنات وادخلهم الجنة مع الأباء والأمهات يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية وادخلي في عبادي وادخلي جنتي اللهم إنا نسألك سلامة في ديننا وعافية في جسدنا وزيادة في علمنا وبركة في رزقنا ورحمة عند موتنا وتوبة قبل موتنا
wa maghfiratan ba'da mawtina hawil 'alaina bi sakarati mawtina wan najata minan nar wal 'afwa 'indal hisab Rabbana atina bid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adkhilna al jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin wa sallallahu ala khairi khalqi muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم بسم الله الرحمن الرحيم Ya ayyuhal ladina iling-iling wong-wong tegese wong akeh nek wong-wong iki berarti akeh amanu kang padha iman sapa wong akeh innamal musyrikuna sejatine sak temene wong-wong sing musyrik Wong musyrik iki wis ana Gusti Allah, gawe Gusti Allah maneh. Wis ana Gusti Allah, gawe Gusti Allah maneh. Paham ya? Wis nek ngeten mawon, wis Gusti Allah sitok ae. Iki jarane musyrik wis ana Gusti Allah, gawe Gusti Allah maneh. Najasun iku najis. Jadi orang musyrik ini munggui gusial dianggap najis. Najis itu segese orang kena didemek. Sangka iku fala yakrabul masjidal haroma mongko jo pisan-pisan marek sapa wong musyrik al masjidal haram ing masjid Masjidil Haram. Masjidil Haram ini Mekah. Niku kawitan dibangun Gusti Allah masjid sandunya di Mekah niku. Inna awwala baiti wudi'a linnas. Jadi kaitan wit ana masjid di Mekah. Gurunge nek wong wonge gak akeh enten siji loro ngaten. Monggo sampeyan di runo Mekah zaman kuno ora gelem mlebu kaji. Kaya ngene. Terus Nabi Ibrahim donga Rabbi ja'al hadzal balada amina wa jinubni wa bani ya an na'budal ya Allah. Sampeyan jajane bumi sing makmur. Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim sing berjuang hebatnya Nabi Ibrahim. Kala nyedek nanggone wong musyrik kala nyedek Masjidil Haram. Lah saniki ndelok wong musyrik iki ya angel. Nek biyen kene dengeri jenang gereja nang kersa niki kadang-kadang melu nang masjid bareng wong musyrik. Nggih napa boten? Mangajane terus jujur di si telateni ae. Dicat-cito-cito. Wong musyrik iki wis enak-enak duwe Gusti Allah sik percaya kono pojokan sawah. Biyen iki ati drep ngaten. Pojokane sawah nek kapan gaji wae coba kalau ora wani. Lah sani napa enten? Nggih napa? Kalau cik menang ya mau ngampel, mau gunting. Ini wajah apa? Adiknya panen apa? Wibit. Wah wibit ini. Di pojok-pojokan sama jwendok. Di wikrop. Terus ini kita buatan musik ya. Oh lagi bian Wali Songo. Wali Songo itu aduh sama ini. Ini sama aku. Kelopo, ora kelopo situ, cikalan. Kelompok situ jajan no papat, itu jenis cikal. Terus gue lombok, orang lombok sak kilo, gue telu gue papat. Gini, di sini coba kalau nggak tahu dulu amin. Gini, kulo menangi, bapak kulo nih mari nyunat. Ini kena, alaiku sangi wong pingin selamat.
saking pingine selamat sampai koyo ngono le ndonga. Pingin ngene iki. Lah wong sing musyrik iki tak niki niki. Gak pancen ketok terus iki napa? Ya aja didengeri didungakno ae. Didungakno muga-muga besok nek kapan pungkasan semuni la ilaha illallah. Pun nek kapan mati ning ngono wis hebat amin. Ora oleh mampir nang neraka. Sing gak ngoleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula sing wis melok torekoan terusno. Sing melok ngaji Quran ya terusno. Aja sampe bijine waya megap-megap bengok-bengok. Ya Allah, kula sampe balik nang muli. Dilung kan sama megap-megap kula sampean. Dan iki gak megap-megap alhamdulillah. Sing sehat iki niki modale. Modale mlebu swarga namung sehat tok. Nyukur neraka ya sehat. Gak sehat ora iso. Kanti ngondol gak ngajeng apa iso? Nggih apa mboten? Nggih. Ya butuh sehat. Mula nek dikei selamat alhamdulillah. Diwei ngono gak sampean ro alhamdulillah. Niki gurungane wong bek wong loro habil ame kobil rebutan wedoane. Nggih napa mboten? Habil niki gagah tapi gak ganteng. Bojone jenenge Ikrima. Terus sing kita kobilnya kau baca bujine ele baca aneh nah jadi kita bacaan member wong ake wong gini piye kau yang ngerti ni kemulane Indonesia tentera memiliki alhamdulillah ni gara-gara ije ni kono aje ni wong ngaji ni kono ane wong ngaji ni ini gue jana wong ngaji kilangan. Oleh muga oleh mlebu masjid ba'da amihim saking sawise tahun-tahunnya wis ngepungkul Sawal jadi Sawal selo besar wa in khiftum lan lamuna wedi sira kabeh ailatan ing kangelan ya kene fakir ya kene kowe kate haji kuwi melarat dijajal tak haji. Sing haji-haji ini buktinya ya imam ini pengbira lho haji. Gini apa buatin? Biar isi gampang ini. Oh gampang mene-mene. Kati haji gampang mene-mene. Ampe cile-cile kata gedan. Haji ini ku paringin pengiran. Gini apa buatin? Bilang-bilang pengisi. Gih. Sawai gunting sampai bulur jo. Sawai. Singkono sampai kajen, kongen kajian, jeng gampang ya lu, sampai bisa mati-mati jongor, cuma jenih katakan dan sampai, kalau kajian ni, lu ngau haji, masya Allah, ini selamat, dua mantu ngau haji, mantu haji yo, bapakmu mau kawin gak haji, mbokmu gak haji, sampai jenih sebari, masa ni, gus, ni bugal. Nah, sesuanya katakan dan sampai udang ya alhamdulillah dibanding kelebihan dari Gusti Allah. Wallahu ta'ala Gusti Allah. Inna Allah temani Gusti Allah iku alimun. Zat kang ngucane ini kapan kowe gelungo haji kuatir melarat. Keselamatan kuatir melarat. Sopo sebab selamatan awakmu sugih dajak. Ya ojo kate napa mantu napa cingkepan ngeten mawon beras saka dewi ya nggih napa mboten kono ene wong oh cingkepan tanggane mara nggo beras ora nggo dhuwit nggih napa mboten nggo beras nggo gula niki nujuna napa sifat adile Gusti Allah iki yo njelweteng dislameti mari ngono oleh sangang wulan lain. Selamatan mana? Jeneng no, gitu. Dana kok di beroko ini, wong berokoannya ni, ya biasa biasa. Enak tempe, enak tahu, enak keluwe. Pon dim dah, mak. Mak kau kapan
gak diselamati jelokno wong. Wong anak yen anak ayah api anane mbeling raimu gak dibrokohi. Nggih. Iki ucapan nang Jawa niki. Nggih sawangane gak ilmu tapi goro-goro medit niki malah jelokno wong. Anak muda kok brokohi mulai mbedugal. Ya bapak ini kan duwe mendayong ini ya anak kula. Beli nama dus. Beli nama dus yang kudi. Niatono dikingaki kaya anakmu. Insya Allah anakmu jibari hebat. Ambil kusi Allah. Nurut yang. Nggih ya ini. Beli nama dus kudi. Saya undang nonton gini. Anaknya waras. Sing bedodak ini waras. Terus yang kita mendayong mali ini bedodak. Nemen saura, nemen yai, beli no sapi. Undangan tonggon, alhamdulillah ini bari marat. Niki kita jawab kursi Allah. Ya kapan? Anu sudah kono. Ko anak niki nopo ngelimperu mawan, ngelimperu si guga ngelimperu. Kon ngaji ngelimperu, kon sekolah nang pasar. Gini apa betul? Mendayong ini kali. Ala gaman selamat tono. Selamat tani mbuh kacaman mbuh pembujibaan. Sing lillah anakmu lah waras. Ini waras ya. Dan ini lah. Ini sing dawuh Gusti Allah. Sing dawuh Gusti Allah. Ojo sampai wis nyeluk kuburan gedun. Kula nggih gedun panjenengan nggih gedun. Sing selo wegep eruh ganjaran ini gedun. Ruwong ini biyen ora kadhe nyambut gawe. Sembayang cok wis njero kuburan sing kita ke kejadian kejadian ganti sang njaluk mulih nggih niku temenan ya men jajal biyo niku kuburan ngaten wong nduk njero niku Quran mun lebokno ku abeh supaya panjenengan mbek kula niki slamet lamun sira kabeh kuwatir kemelaratan. Kuwajir kentean, jiki selamatan, kuwajir kentek. Jiki lungo kuwaji, kacil melarat. Ki umroh kuwajir melarat. Ki nulung wong kacil melarat. Bik menawa, mingfat lagi songko kenugrahnya Gusti Allah. Insya'ah Gusti Allah ngersakno. Inna Allah temani Gusti Allah iku alimun zat kang mujaneni. Hakimun zat kang bijaksana. Ini jajal mawon. Nopo sing garai ruwet ni dijajal. Aku ruwet, aku tak selamatan. Nekat. Sak-sak duwe iku tak gawe selamatan. Udal. Nggih nggih. Ruh wong duwe kelakuan nek pingine ru. Kancane pingine ru, pingine ru, pingine ru. Niki ya Indonesia. Ya nek Indonesia nggih mboten enten mulo pandangan urip di Indonesia. Alhamdulillah. Sing enten namung Indonesia tok. Sampeyan nang ngene pundi? Nggih. Nah, ten pundi ten Jerman, mboten enten. Dan ngene India, mboten padahal wong yo wayu-wayu. Yo ngono iki mesti tukaran e. Nggih. Yo ngene Cina. Cina nggih kaya ngoten niku. Mulane dadi sing penak Indonesia. Qadilu padha merang ana sira kabeh alladzina imongake la yu'minuna kang gak gelem iman sapa ngake billahi kelan wujude Gusti Allah wala bil yaumil akhir lan ora percaya nek jange mati wala yuharrimuna lan ora ngaromno sapa ngake tegese bebas bojomu bojoku bandamu bandaku iki jenenge bebas ya iku sipate jeneng sipate wong. Sipatnya wedus, sipatnya sapi ini apa betul? Mulu nih sampai di sini nabi ngerti. Alhamdulillah. Iki ero bujurnya dewi, iki ero anak dewi, iki ero bondone dewi, bandane wong. Iku paringnya Gusti Allah. Malah yuharrimun lan gak gelem nglarang sapa ngake maharramallah ing barang sing dilarang Gusti Allah. Motone ya oleh gendelok tapi gendelok sing gena-gena ora nek ngomasno wedoan liya mecicil sampek sampe dibliyek ini matane wedoane ya ngono pisan
Lah ini dunia ini mergo nek wong wedok mek lanang ya. Nggih napa mboten? Wong wedok tok ngenten ya ora rame. Wong lanang tok ya ora rame. Enek lanang enek wedok. Alhamdulillah. Wa rasuluhu lan utusane Gusti Allah. Ora ngerti. Yang sing dilarang Gusti Allah ya ora ngerti. Sing dilarang Kanjeng Nabi ora ngerti. Luwe-luwe walaya dinuna ora duwe agama. Ora ngerti agama, mulane kok sampean ben jumah ngaji, alhamdulillah. Alhamdulillah. Niku temenan iki. Saniki jaring cah sampean mbah buku buburan pelketok menan. Iki ganjaran mule muni, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jiben aku ape. Aja dikira ala ngaji kowe napa pun dah sampean delok. Mbah Yai Jamal. Mbah Yai Jamal sik 100 dina. Nek Mbah Yai Hasyim kadohan nggih. Mbah Yai Jamal. Saniki dicicit tapi kasih saja enten kalau aku ajingi jam setengah papat mari tok-tok arek kanthi budal adus nyentil sing ngaji Yai Jamal nerangno kalimah la ilaha illallah la ilaha illallah kula rumakno sampai 5 menit masya Allah ini ngulang-ngulang itu gini. Orang golek buruan ya. Hak mesti golek buruan. Kepingin nyelametno kula lan panjenengan supaya besoknya mati husnul khotimah. Ya saya ini golek guru ngoten ya wangel ya Pak. Kan ini guru ini bahasa Inggris ngoten puyuh-puyuh. Royokan ya. Padahal boleh taek ini. Gini apa buatan? Ya leh. Dewi itu kan sego pecel dadi taek. Gini apa buatan? Ya niki kebutuhan panjenengan kula ini butuh nek semari mati apa sing tak jagani nek kono. Nek nunggu kuburan napa sampe jagaken. Dikai teri sego ya wis gak iso mangan. Dikai wedokan ya wis gak iso ngelon. Gini apa buatan? PL mulan amal. Mulane kesempatan napi ini tak gini ngaji. Gip, napa? Gak iso menakno maknane menakno huruf itu menoleh ganjaran ya Quran kok menakno gak iso ngerungokno tok wis oleh kewelasan sing dawuh Gusti Allah nggih wong sampe diwajani wong alah ngaji gak iso maknane gale apa jarno ae angger mangap ya jarno nggih apa ya diwajani sampean ngaji Quran kapan gak maknane gak iso leraimu tambah gak terus sebol langgar nggih apa beten. Gak iso maknane iki coba langgar. Bisa mati, bisa langgar iki langgare tekalno. Medhi sing apane sing gak iso langgar. Gak tolat. Caket paham, Mbak? Wala ya dinuna nuran urip gak ngerti agama. Dadi kegaru. Jinal hakim maring agama sing bener. Agama sing bener iki Gusti Allah wis dawuh inna dina indallahil Islam. Gusti Allah dhewe niku inna dina sak temen agama sing bener indallah iku alis agama Islam. Lha kok dimelu agama gado lucu. Agama gini mah orangnya patuan ya ini patuan sampai tingkat deli ya ini gue nopo patuan yang gaya dewi ini umpama gak gaya dewi nopo sukses ternyata sing sukses ini kan Nabi Muhammad ya sallallahu alaihi wasallam. Minal ladina nyatani sungguh akeh utuh kang diparingi sapa ngake hatta yu'tul jizyah sehingga ngaturaken
ya wong akeh aljizataing napa pajak suap persen tunggal nek cilik persen nek wong diwi pajak ayyadin saking tangane dhewe wahum hale utawa akeh ku sahiruna padha cilik-cilik kabeh jadi sing dige pajak iki pemong sawah balon 100 nek dijual baru 150 juta paling setahun oleh satun bisa kintal ngene pembenten bisa saking lan pajake iki berlaku mulai Kanjeng Nabi biyen nggih mboten enten ten Quran mulai enten pajak sing dagang ya ngono 1 juta 20.000 sing dhele dhuwit nduk bank ya ngono miliaran ya kare ngitung 1 jutane nek ora dunyane kaya penak mbisi nduk kuburan didek-idek ambek malaikat. Ha sing didek-idek kula nggih mboten langsung ene bagiane dhewe. Eh wasno matamu. Tolat pun malaikat kula sampean balik. Nggih lho mboten. Nyatane kit mulai Nabi Adam sampean gane mulai belas. Alhamdulillah kula kali panjenengan bernaung di naungane Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sabiro elee, sabiro merusale, wacana kulhu ping 100.000. Kok gak maca surat kabar? Kon maca kulhu ping 1. Nek cangkem sita meniren. Mari oleh beras, ayo maca kulhu ditebus ini. Niki sing gak kalah-kalahan nggih. Yang sepuh-sepuh niku. Nggih lho mboten. Sampeyan delok nang desa. Masih wong yang api maca kulhu. Wong elek maca kulhu. Sapa roh sing di kuburan diparingi aman dening Gusti. Kula mbek panjenengan butuh aman di kuburan. Nggih. Jadi huruf-huruf sing muni nduk kul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Niku mbela wong sing diwacana niku. Niku nek wong mati. Nek wong diurip nyambut gawe kok angel. Nyambut gawe ngene bangkrut, ngene bangkrut. Nek mlebu omah muni kul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Iki bari anu. Niku biyen sing ngaji salah ba. Salah bani asale melu. Subhana kanjeng Nabi mari jam. Kula ini melarat ya Rasulullah. Kau nemal buma muni aku huwallahu ahad Allahus samad. Kakake nyinyo pisik loro lanang wetu. Dadi pisik sawu akeh. Setahun wis kualan. Pisik akeh didol gitu kok pedus. Tambah akeh. Tapi pisik sergap jamaah. Bangsa wedus wis sak desa. Gingon kangelan salah bab bingung ngali nang dhuwur gunung. Ngale nang dhuwur gunung. Kanjeng Nabi waya Jumat takok salah ben nanti. Samangke teng nyil gunung. Masyaallah. Wis, kok gampang aku sok kemis dak rono. Kanjeng Nabi badhe sowan sok kemis saya. Kemis. Sowan mriku isik. Teko mriku ni bunga. Salam alhamdulillah Rasulullah alhamdulillah. Terus sing wetu dikandani, Bu. Dikekno wedang sing enak. Alah, sampe duwe banyu ae. Di masakno beleno picik. Picik jene ngendok. Beleno wedhus. Wedhus iki mana? Beleno jago-jago niki jago-jagoan. Pungkasane dibeleno kiri. Kanjeng Nabi dibeleno kiri jemuasa. Ambune guri kiri ambek guri wedhus padha. Ambune nyelek-nyelek. Pun kita tahu meja ya Rasulullah monggo dahar sarapan pagi njuru piring ini ho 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 kiri wis dimasak wis mati dimasak ho ho salah boleh bingung mak mboten karuan iki nggarai awakmu bojone kate dikampleng pula sing larang belen-belen iki sing meja. Dia bujur-bujurnya dia mergo ngurui medit, dikampleng.
aku bojomu ya, aku bojomu ya, cukup kampleng ya. Akhirnya iring bangsa ngoten Kanjeng Nabi kundur, wedhus mati, kebu mati, sembuhan kali kabeh mati boyar. Bondone sik belas. Wong wedok sing bojone salah pengen maju, salah maju-majuan. Budal nang Kanjeng Nabi mek gremeng. Abi gremeng sing gawe awakmu jerene sing ajek. Ya ora, nek aku gak ngiwangi awakmu yo gak iso rugi. Nggih lho mboten. Ha niku mulai perang ngoten niku merangi oh nafsu. Wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Mulane Quran iki diabadekno mek Kanjeng Nabi mek Gusti Allah jeneng ngerti. Waqalat lan ngucap sapa al-Yahudi wong Yahudi sampeyan wis suruh di. Ada wong Yahudi iki. Sing gak gelem masjid, gak gelem langgar iki wong kadang-kadang gawe nggon dhewe. Ya jenengno tempat ibadah. Nggih napa mboten? Kok gak gawe tempat apa nyembah brahala. Ini tempat ibadah. Sampeyan jelok teng kelentengan, tempat ibadah. Kula nggih tau mlebu. Mlebu niku mulai cilik-cilik gak nyambut jahe nenduk kelenteng itu ake panganan melok, mangan-mangan ambil gusmul ini ini wajah gini lo ya ini terus cakapnya, kamu saya ya ingin makan-makan ini cibayi anggiti ini gelem melok ngoten iku cipancing ini gelem melok ngoten iku ini sampai saat ini ya. Uzair ibnullah jadi waqalat lan ngucap sapa an-nasara wong nasrani wong yahudi ngarani Uzair iku anake Gusti Allah lah kapane rabi nggih mboten ora masuk akal nggih dadi kitab sing muni ngene ora masuk akal kitabe wong yahudi kitab sing dijaya yahudi kitab Taurat Taurat Jabir Injil Al-Qur'an iki. Waqalatin nasara lan ngucap sapa wong nasrani al-masih utawi nabi Isa ibnullah iku anake Gusti Allah ya kapan manen rabi ora masuk akal ya nabi Isa direken Gusti Allah ya ora masuk akal ha dibayangno lah awakmu metu teko ndi sing muni nek dadi pangeran jujur iki awakmu ya lan iku mau siji Maryam niki orang dibujur, pengen disebul gini, gulunya kelaminnya meteng, langsung bayi bisa nih muka wajah-wajah, lu kan aku pengen yang wajah bilang ulangnya meteng awamu songo jana jatuh Siti Maryam begitu mari khed, adus, gini orang jeding, jambangan gedekane niki mboten tembok, ora gedhe guling klaras. Eling sampean. Eling napa mboten? Kula mulai madhi niki kula eling klaras. Ya diparani malaikat Jibril sebul. Siji Maryam. Maria dus suci iki sebul. Langsung blenduk, langsung bayi pisan. Menjajal sampean dadi wedok. Meteng jajak langsung mana jajak, oh, susah gak karuan. Nah, Siti Maryam gak susah nangis. Kulo mangkinnya si tanggul ini, alang kulo hanya jawabannya. Digendong, Nabi Isa digendong ini, cakut metu juga jambangan ini. Eh, kok moro-moro gendong anak kapan oleh pemuda? Men, ambil ndrobotek nanti. Siti Maryam ndrobotek saking bingungnya. Angki bingung terus Nabi Isa saged muni qala inni abdullah estu kula niki anake Gusti Allah adanyal kitab wa ja'alani nabiyya wih rawa min dunya saniki amat maca rami iki napa boten muni Nabi Siti Maryam ye badhe kan niki penggaweane maca Quran. Jadi kan dibujuk
Nah, sani ganti bucu Diana ya masih ngondol. Ngene mboten. Ngene gigi rok nojo. Ya ngono-ngono ya. Nek umat Kanjeng Nabi anggar gelem tobat, izin dilebon swarga. Hebat napa mboten? Hebat. Zalika udai mengkono pengucap iku kauluhum karepmu dewi. Wong Nasrani lho kono kupingmu iku karepmu dewi. Sing dawuh Gusti Allah. Wong Yahudi wong Nasrani lho kono kupingmu. Zalika kauluhum. Pengucap sing kowe ucapamu dewi bi afwahim nganggo cangkemmu dewi. Yudahiuna. Padha nyerupani sebong Yahudi Nasara qaulal ladina ing ngucape wong akeh kafaru kang kubur mingko belu saing sak durung awakmu biyen ya wis ana wong mesti macem kaya awakmu iki enek Abu Jahal, Abu Lahab, Abu-abu kabeh jeneng Abu kabeh nggih kirangan kulo takon lan napa iku Abu ku Pak Nabi Adam ya Abul Bashar. Nabi Adam kaitane wong namung Nabi Adam ambek Ibu Hawa. Bayi ping 38 ora enek apa dukun. Ora enek bidan. Ora enek apa mirsbari hebat. Jan iki gelem rabi api mau mana. Jadi sing lanang wis gak ana anakan iki. Sawasane sing di anak lan mari duwe anak turu-turu gak nyambut gawe. Ya mbuh dadi apa dadi apa. Mbakku lopo, mbakku lopo. Jadi dunia ini mulai biar ngecen ini. Qatalahumullah. Qatalahum. Ngelaknatono. Ya wong akeh. Hum. Yang golongane wong kafir. Qatalahum. Ngelaknati. Yang wong-wong kafir. Hum. Yang wong kafir. Sopo Allah Gusti Allah. Nenek wong bengkele, nenek wong macam-macam wis gak usah geger. Serahno Gusti Allah, ngen ditonton mek Gusti Allah. Anna yufakun kaya apa kepriye? Iku yufakuna padha dienggokno sapa wong kafir, sapa wong Yahudi, sapa Nasrani. Lah ngawakmu wong Yahudi, wong Nasrani. Wong sing gagal magome asale banyu celut celut ngene mboten iku ae sing ngetokno nek kapan Gusti Allah ora iso jajal persen nggih persen ora iso persen mani mulai aja nggih jajal Gusti Allah hebat sing wacane kapan iku wayah metu nggowo tanda sing dhuwur sing dhuwur sor kepenan iki kan jajal ngene mboten ora ana iku buyar donya niki mula diparingi sedaya niki aja sampe diklerokno aja sampe disia-siakno dijak supaya paringi Gusti Allah iso nuntun awake nang nggone Gusti Allah iso mlebu nang swarga. Itakhadhu padha ngalap padha njajekno sapa Yahudi Nasrani ahbarahum ing pira-pira cerita utawa kancane utawa juru hukume wong Yahudi Nasrani. Waruh banahum nek cara wong Islam kiai nek cara wong Yahudi pendhita. Pendhita niki pakaiane ya siji. Yen pendhita katene nek biyen iki pendhita niki cilaka temenan. Nek pendhita saniki sepipung ya laken. Paham sampean? Yen kedadian. Boso. Wis dadi mateng niku pendhita ya. Ya salah e. Sepi wong be wong loro tok sing wedok ayu sing lanang ganteng sing lanang pendhita sing nggih wayahe padha cangine
sepi wong budal bondo meteng geger cuma jeni katakan dan sampe nate ngene kula menangi. Nah ini asalnya melanggar kali Al-Qur'an. Arbaban ingkang digawe napa niku keyakinan pangeran min dunillahi sanging liyane Gusti Allah wal masih ibn maryama lan gawe pangeran Nabi Isa dianggap anak Nabi iku jadi putrane Gusti Allah dianggap Nabi Isa putrane Gusti Allah akhire wa ma umiru hale ora diperintah sapa Yahudi Nasrani illa liya'budu supaya nyembah Yahudi Nasrani ilahan wahidan ing pangeran kang siji. Jadi wong Yahudi Nasrani dikandani ambek Gusti Allah. Jenis sing ndelarung ya, kawurusan ngene mboten. Wong sinang gereja, sinang kelenteng langsung Gusti Allah piyambak. Heh, Yahudi Nasrani lapo kuwi kang neko-neko. Kadare sampun teko pejuh. Ora pejuh sampean. Baca kadare pejuh niki. Kula biyen nyadi. Ya iki. Napa ya pejuh? Ya iki sing rut-rut iku pejuh. Iku kok dalur apa ayu ngene apa mboten? Mula kula kali panjenengan ben Jumat kok cek ngaji alhamdulillah. Bungkasane la ilaha ora ana penyelan sing wajib disembah kelan sak beneri illahu wa kejaba Gusti Allah. Diatur ambek Kanjeng Nabi subuh rong rakaat. Agak abot sih. Abot apa mboten? Ora ning rumah saya ora abot belas nggih. Iki abot mikul kangkung. Abot nikul kangkung kok abot sing saniki jane mikulan biyen iki. Cet, dampak apa nanti? Ngau kangku, katanya gue nanti dan peken ya, Masya Allah. Mas, jadi kalau menangi, pasar bila pikulan netet, geledekan, saat ini gak ada motor kabe. Ini mulu gak ada santri, siapa pasar ini kalau gak, alhamdulillah. Angel yang tadi, gini membuatin. Mau pasar ini gak dibangun, mau di pasar gak kurung suara nih, Gusti Allah. Gini membuatin. Di sana yang kumko, ni sing nang pasar pasar ni, bisu galenan rokok kabe, rumah nang pasar. Niki sing ngajak ni Kanjeng Nabi, supaya wong wong aja sampe mlebu rokok. Kon muni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Subuh diunekno, ya jaga subuh bisa nang pasar sembahyang di sini. Ora. Nguyuh ae guru nguyuh terus cembung. Kula menangi ngeten iki. Kula setengah babat metu jenenge wong nggawa godhong ngeten. Nguyuh nang nilangke. Iki kula jarno. Bojo menado. Bu sampeyan nek mun cewek jerenge ya. Cewek dhisik jene penak. Kula kan cewek to. Wis menene nguyuh meneh cewek oman. Gila lah. Pungkasan ini selalu ngaji sampai jengkau cewek kati kaji ini memang gak duwe bakul godong umay semelo sing dibilang yai-yai ini lagi yai kalau budal kaji ini tunggu ini yai kalau yang benpun alang kok aku tak teko aku tak teko aku teko kono bungana sampean Masya Allah alhamdulillah sing gunjang-gunjangane awakmu bondomu iki bakul godhong gara-gara cewek iso lunga kaji nggih apa mboten nggih niki nggih sing merintah Kanjeng Nabi jawab al-hajjul mabrur laisa lahul jaza illal jannah haji sing apik gak ono maneh swarga menco mari mati mula kalau kaliban jenengan saat ini kangelan kadhe budal kaji. Paman umur 40 daftar no umur 70 budal gak oleh. Nggih apa mboten? Ya muga-muga
aturan negara ini yang balik mana kok zaman kuno. Umur 90 budal pokoknya sehat gak apa-apa. Umur gak apa-apa san iki umur 70 gak le budal. Jenengan tenung nangis. Bojo kula budal alah mung dikai umur ae sing enak ngene. Iki wong kadiku kersane pengelane. Kula iki napa ya sampean atur ngene ibu. Alah ini dilapun sapa ora iso. Nggih napa boten karepe. Dilapun. Awakmu ngene ndo Madinah. Budal nang sareane Kanjeng Nabi royoan. Dodo ambek dodo sampe gak ngantri gak jalo amin amin takut ya imam ya menteri jam 4 ya wong dewasaan pingin mambu sarihani Kanjeng Nabi apa iya Kanjeng Nabi jawab sopo singan kau uripe taulang sarihaku gak boleh mabun rokok ngonewa gemeruduk ya gini mabun jamet nang jih kubur ini gih gara-gara Kanjeng Nabi ninggali Quran la ilaha illahu la ilaha ora ono pengiran kang wajib disembah kelan sak beneri illahu kejaba Gusti Allah subhanahu moho nyucekno sapa ingsun Gusti Allah sapa ingsun manungsa hu nang Gusti Allah disucekno amma saking barang-barang yusyrikuna kang padha gawe-gawe nyekutokno sapa wong mula kulo kali panjenengan gak ake-ake nggih ngamal kaji maca Quran yo wangel kaji wis gak maca la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah gampang kan iku gampang ya diubahno mulai kok kinset illallah sami gua iki isore jojo sedeng iso sampe takon sing ahli to rek ora ngerti la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha diketno. Jadi hati ini jadi bersih, hati ini bersih, jika apa yang budal, gini apa betul? Hati ini gak bersih, subuh aras-arasan. Padahal dijamin, sembahyang subuh orang rekaat di jiwai ganjaran, podo kalau sembahyang semuanya nyatet. Tahu sembahyang semuanya nyatet sampai? Jadi naliko dengan sehari ini, jam walu wis turu. Kerungu, Assalamualaikum. Wakil canggih tak jamaah subuh ngeten. Orang kita sore geng masuk TV. Nuk TV ni bayi sini bebong seneng seneng tu. Nek wedoan dia seneng lanang, nek lanang seneng. Jaman dulu lah ngeten. Tahun dulu TV dah ada. Nandang, opo kanggu ni gini apa buatin? Lungone sa Indonesia, napa? Podong bayi TV kabeh. Kayak kulo canjeng jai, aku yang tuh bikin jelek-jelekan. Enak saya kipian TV bayar pajak ke? Gini apa buatin? Radio bayar pajak. Saya ki TV orang bayar apa orang bayar saya nyocot lah sampe. Kalau menangi radio bayar, tak bayar biang ki? Nah sani ki radio sampe orang bayar. TV ni orang bayar. Pindah mondor sampe ten kadae munggo tuku ya oleh utang dikredit ngredit jale nang lan sidol nggih cedhek bangi oleh ala piro pinjam niki sekalan dosa sing mlayu ala mlayu citae babyan iki akeh sing keri ngoten yai sing atimu sing mapak ojo ngitung rugi ngitung badine. Pijas itu gulanya 10 jual petang puluh. Gini apa buatan? Tapi ngetah ini petang tahun. Jadi sampai jajal lah bangkrut. Jadi bank-bank ini karepi ngurip nang Indonesia jadi gak melarat KB. Ini adanya besaran. Monggo dijelok tanggalane. Tanggal siji besar ini apa dinane. Ini iso poso. Tanggal siji sampai tanggal songo. Mari sembahyang dia yo nek iso mlewet wedhus. Gak iso wedhus ya sapi. Gak iso nggih. Nek arep mangan to mawon ngene mboten. Niki berjuang. Nabi Ibrahim ajenge berjuang lan iki sing jiki kurban mboten kebo, mboten sapi, mboten unta, ora wedhus.
anak itu beli. Gini mboten. Ha sampean mentolo beli anak sampean. Nang Indonesia dihukum gak oleh. Nggih dilal. Digonang Mina nduk Mina ni gimpai gak cerdas. Malaikat Jibril moro muni Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nabi Ibrahim kupinge krungu ucapane malaikat Jibril muni la ilaha illallah wallahu akbar. Nabi Ismail sing wis gledak karek pedhot dulune iki. Nggih bapake mentol mbleh. Mbok diantemi watu. Sampeyan gantungan tempat yu bojomu, mati iki cangkeme. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Mengkem dibleh. Allahu akbar. Walillahil hamd. Nek besar ditandai mek kurban, nek kapan riyo Idul Fitri diawali ambek bicara ambek napa niki silaturahim. Muga-muga kula lan panjenengan umure dawa sampai besar. Menangi dina besar, nggih umpama mati ya mati sing husnul khotimah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.